merah. Enggak. Cutolnya. Sungati wi lho. Sungati. Kok musuh krimene lho. Wih, kane Sungati wi. Oh. Matane re. Matane piye? Wih, amor yange wi. Duduk damai. Ndak kene. Nah, demek sik. Wow. Nah, dipangan, Wih, ono, Mas. Kene, Apa? Mas. Saya kene. Bawa sana. Kemana sih? Ah. Cuma ayo manang aku. Ora sida piye? Kowe ngomong aku manang Pangan sik. Pangan sik no. Oh, Mas. Kalah seno penjualan sik. Nyam. Ger. Ini apa ya? Nyam. Seger. Iso merem-melek tenan iki. Lek lara keselek malahan. Ger. Ngomong bener kan no? Seruput. Kok ning alas orang. Ora diseruput sik. Biasanya diuyup sik. Kalau ono yo salah susu. Kene. Cekel lo. Cekel lo. Ojo itu pelayu no, cekel no. Wah, piye brunci sono iki. Kene, yo. Dah. Ora meter susune lho, budi lho no. Wah, mau wes. Ya ora ya sih. Memang sih kamu BS dulu. Ya enggak diubah sih. Sih kok. Dadeng kowe. Ora anak di ngawet sono. Senam men. Serius. Iwak. Iwak. Ora aku lho. Yalah. Lho, Mas. Di senar kan momen. Seneng no. Mutas. Wah. Ngantuk nak buat. Ngantuk wi. Wah. Gak nyaman, Kerja saya sung. Iya sih. Oh mau. Oh mau sih. Oh mau ini gue mas. Mau gua. Yo nek Pak Polisi no. Pak Polisi no. Ayo. Kayak golek seno kaya arep nangkep seno. Ya. Golek kowe. Arep tumpakne kan no. Iku sih. Ngai duit. Ya itu Pak kok. Anyep no ya no. Cuy. Tak kandakne kancaku ya diwoli enggak. Oh. Apa kowe niki ya?
Go. Gede loh, Yem. Mas, aku beri tong, Mas. Ya video kok. Woi. Bosnya kayak Tadi bayarin ya. Ya. Kue. Piye bayarin piye iki? Dewe. Kowe dhewe. Bayar udah kabeh, Ding. Piro, Kang? Kalau gone Sengadi, gone Seno. 12 tambah. Iya iya sik. Aku STF papat berarti nih. Sik ke. Ngene, yo. Tambah apa nih? Ngene lho. Ngene. Tahu siji aku. Aku tahu siji. Mana tambahin? Kan duit lagi. Sudah dia nangis. Tambah ini, tambah apa? Aku ah. Aku mah kripe siji wis kripe pura. Mana? Bukan siji. Tahunnya siji ya mah. Tungati mah kerupuknya siji we mah. Purawa-purawa emang ada nambah ora? Emang nambah ora? Ya. Nambah ya? Ya yang. Eh,